Kuwi basane piye? Berjajara pulau-pulau bahasa akeh. Basane piye? Sambung menyambung menjadi satu nganggo basa. Wah, angel. Iso ora? Wah, dijajal. Daging kilen dumugi wetan. Dari Sabang sampai Merauke ra. Ya, teko wetan saka tekan kulon. Pun jajara pulau-pulau. Sambung pun sambung dadi dados setunggal nggih menika Indonesia. Indonesia siji toya kula. Kula sumpah kaliyan jenengan. Kula junjung siti toya kula siti toya kula Indonesia. Gitar iso. Wis di kabeh. Lah wis gi. Pepeling. Nah. Satgas pepeling. Oke. Dibawani aku tak ngrungokke nganu. Bojone bagi gen bawa pepeling. Ya nak yuk. Pepeling bawani. Nino nano. Isaku ya mung nina-nino kuwi ya. Dandang kula. Nino nano. Sakniki. Cuk bar godo. Ya Allah kok galak men to panjenengan iki karo aku. Apa ora sayang mbek aku kok galak men lho. Aku iki anu lho. Nang kali tuwa ning isih galak. Yo. Nino nano. Rukun Islam kang lima niki Hidup meneh ngatokake. Bring para sesama aja pada Rukun Islam Ini bali ngarit iki ketara. Lah pripun? Bali ngarit kok ya. Nggih, ngarit. Iya. Kira wedhuse no? Dalem Wedhuse piro? wedhuse kalih lanang wedok. Di wedhus barang yo terus ke. Dalem Terus ke. napa le ngarit? Kok le ngarit? Lah kok takon le ngarit. Le bawa. Untung bawa mangkat ora kasih bali ora sida bawa untung. Oh, wedhuse wedok tok. Wis ana lanangane. Lah ndi? Sahabate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan indak mabasa babat zakat ping 5 ibadah haji